Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lur. Selamat pagi lur, selamat beraktivitas. Dan berjumpa lagi pada video kali ini. Saya berada di alun-alun Simpang 7 Kudus ini lur. Akan menuju cek lokasi pagelaran kesenian budaya Sandiwara Wayang Kulit. Nah, yang berada di Simpang 7 Kudus ya, tepatnya di dino Jumat ya lur, tanggal 12 ki engko bengi pokoknya pentase lur, ngasih esok lur. Nah iki kantor Bupati Kudus, saya tepat berada di depan kantor Bupati Kudus, dan itu Masjid Agung Kudus. Nah, coba keliling masuk menuju lapangan, sepil-sepil lokasi untuk pentas nanti malam ya lur. Untuk warga Kudus dan sekitarnya, hiburan kesenian wayang kulit pokoknya lur. Nah ini kilo suasana arus kendaraan padat ya lur. Nyabrang lur. Suasana hari ini cuaca cerah lur. Sound system ini. Nah, iki wis sampe tutup mlebu au pintu masuk. Nah, gerbangnya iki lur. Nah, ini iki lur. Suasanane sepil-sepil lokasine iki pagelaran wayang kulit. Apa iku lur? Pokoknya iki sigit dalange lur, lur. Dengan lakon Banjar Narayana lho. Mbah pokoke iku lur. Nah ini iki lur, sing seneng hiburan wayang-wayang kesenian budaya iki siap menghibur nanti malam sampai pagi pokoknya. Suasanane masih sepi ya lur, karena ini pagi pas dino Jumat. Nah iki setan-setan untuk ngopi pedagang ya lur. Ceritane pedagang lur bermotif warna putih juga sudah siap ready, banyak banget lur, kanan kiri panggung. Dan ini saya berada tepat di bawah bendera, tiang bendera iki lur. Nah iki ana nganune ya lur, temune lur. Kenapa ini iki lur jenenge teratake dhuwur. Lantene diwehi papan ambi karpet warna merah. Nah, ngene iki lur, pokoke lur suasanane lur. Hawane panas iki nek umat lur. 3 dina udan los ngono. Grimis nek wayah maghrib, muga-muga iki engko bengi terang. Dadine aman. Nah, ini iki lur. Ana kursine barang lur jebule lur. Berarti ora lesehan iki ya lur. Oh, panggungnya ning sebelah kidul pol kok kaya biasane ngene iku lur. Ngono iku ya panggungnya ya lur. Sepil-sepil. Bagian kiri saya ini ada setan-setan banyak banget. Nah, dan ini pintu masuknya. Dan di sebelah barat iki ya padha setan-setan wae lur. Ana videotrone padha lur. Coba keliling melewati sebelah timur ya lur. Ada yang sudah mempersiapkan jualannya, dagangannya lur. Setan-setan untuk kuliner iki lur. Akeh lur. Siap diisi. Nah, ana videotrone iku. Nah, ngene iki pokoke sepil lokasine ngene iki lur. Wombo iki nek lapan ternyata kaya gede iki. Aman nek udan nonton tetep ora kudanan insyaallah. Iki sound sisteme wis dadi wis siap kabeh lur jebule lur. Ternyata lur. Nah, tinggal geber dari wayang kulite
Nah ini iki lur. Spill sound systemnya iki urung diunggahno lur ternyata lur. Baru terpasang racingnya sound systemnya 6 tumbuk iku sing racing gandul ngisor ya. Iki 6 lur. Iki ngisor iki wadahe iki lur. Wadah-wadahe. Videotrone iki kene. Iki ning ngarep panggung ngene iki. Iki panggunge ya lur kok iki kurang kelire. Kelir terus wayange durung ana kabeh iki lagi panggunge ndok lur. Ini iki lur. Hari kelir. Spill ke belakang panggung. Oh, masih ada untuk apa iki? Spasinya juga ada kamar mandi. Kamar mandi WC ya lur. WC umum. Nah, ini iki lur spill panggungnya lur. Ning kene gede madhep rono. Ah iku ana gedeboke iki wis kanggo wayange lur. Pekerjaan hari ini sedang mempersiapkan sound systemnya iki. Ijen sete ning kono lur. Oh iku mau sing lewat mau gensete ya berarti. Genset sound systemnya iku. Plus sound systemnya. Nah iki gedeboke kanggo nancepno wayang-wayang iki lur. Wayange dalang ki sigit iki tak ancepno iki lur. Ana akeh iki gedeboke lur. Duwu-duwu gudi-gudi ya lur iki lur. Ini ternyata persiapan ya. Ini Videotrone juga apa itu stand-stand kuliner. Juga ada yang siap dan belum. Ini tenda. Nah ini beli ini ya lur Videotrone ini lur. Kabel-kabel waki LCD nih, PLC. Sound systemnya. Rijinya iki wis siap iki, wis dadi nek sing iki. Nek sing wetan mau urung iki lur. Kursine dilangsir selesai lur. Ah Videotrone iki. Jane ya iso ndelok ngene lur. Wis pokoke meriah iki engko bengi iki lur. Muga ora turun hujan wis ngono ae lur. Nah, suasana pada pagi kali ini hari Jumat ya lur. Kok stand-stand kulinere setengah iki wis dadi lur iku. Ini iki lur pokoke lur. Ya lur, itulah video cek lokasi dan sepil-sepil suasana Simpang 7 Kudus yang ada pagelaran seni budaya Ketho. Apa iki pagelaran wayang kulit, sandiwara wayang kulit ya lur. Untuk nanti malam iki lur sampai pagi. Melekan pokoknya lelekan nih kanggo warga Kudus dan sekitarnya umum iki ya lur. Ya lur, itulah videonya ya lur. Spill-spill lokasinya. Jika ada kata-kata yang kurang tepat mohon dimaaf ya lur dari saya. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.